Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kerja Bang. Cari rezeki. Pan. Woi. Ini lah kerja. Yo ora iso. Apa iki? Nah. Pat. Hei. Masih empat ta wis? Padi. Yo. Ya. Kerja bos diselak yo teh. Diselak apa? Diselakne di Anu dikon sedina to. Padahal cek saya srejeko ngronggar. ya. Ana yo teh sing ngakon iso apa kowe? Biasa nyanyi ya. Lah iya. Gak bisa nolak wong tuwek. Bisa pasal tapi gak iso nolak. Lah iya. Kemai apa kok? Garda terdepan. Garda terdepan apa sing garda terdepan mbok? Gitu. Meruput Kamu metu ndi ya? Metu yo selor. kene. Metu kene. Karo lek tau kok. Sak kena nodu. Boleh. Wis bosane kaya wong kombo lah. Iyalah. Lah piye lah? Bah jago potongan. Dan itu sampean yang memiliki akhirnya bos gitu loh. Jadiane ya. Jadiane bisa rezeki jago ini. Lho. Ini masuk pira bos. Lho. Iki cek menak dalane ikut ngarep kae wis pinggir. Teman. Gak bingung bila jalan kebetulan mau beretan. Nanti, mau karek kowe aku manut. Yo, Pada kerak tuh yang hei, jatuh. Jadi menceblok no. ngarep seteng oh. Iki toh. Oh. Aku gak iso bucaan lho. Wis kita belum. Bucaan blung melok. Bayo. Bismillah. Oke, bos. Ayo. Alah. Dah. Jiwa dan ragaku. Anu nek video mobat mabet Ora apa-apa, bos. videone. Mobat mabit. Nah, kok ngene lho. Eish. Alon aku reso bucaan. Oh iya. Nyantai. Ayo, oke. Ayo. Mas Mas. Engkau video nah. Iya. Oke, jadi ngono bos. Alhamdulillah kita konggon. Raketang dalane bayo. Dalane bos. Lho mek jagung kene lho bos. Untung ya sopir andal. Lha nggak metu dilek. Metu anu iki guna watu yan. Iki mau kerewok. Itu mangan. Ini apa lagi teko? Bisa lah sak. Aku
Panggae bos. Pangan ku. Arek ceblok Lah lah. Tempen tak tak do kabeh wingi aku. Ya berarti lagi teko. Heeh, lagi teko gle. Oh, lagi teko bos. Ngenteni kowe ta Mas. Ngawaki bos panen akeh lho. Ra ngawaki. Ngawaki lho kok. Panen lho. Panen akeh lho ngeti wong mantep Wis barenganmu. Wes. Ki mumpung nganggur aku. Keputange rombongan Buka telu ya. Jangan asal. Tangga potong mesin. Nyerah aku ya. Oh. Tapi nek telane anu pra ya? Ya gedial rek. Jeda pra ya? Alah, kan telone ya. Depot ae. Telane ngene. Ora perasa kok. Ora berapa? Apa ayo sarapan Kowe? Heeh. Pedalane kaya ngono. Lah kayaknya kayaknya jam 5 enggak udah. Jam 6 buntu. Sarapan. Oh, ya, bos. Sarene Sarapan sik. Kauman. Piye? jagung ngene kok. Piye Ndang? Heeh. Dadi bos kalau carane wae jago. Jagung nek angel. Mati. Ndang. Iki kok kene. Enak. Oh, langsung kleak. Oh, alah. Kudune kok ngisor. Wong ngisor iki kok ngisor iki langsung. Langsung nggene coklat. Oh iya bos, ngono bos carane bos. Di Nek kok kene iki asine nisor. yo leren anu, leren Prakasa nisor. leren anu. Tapi nek jagung prakasa nek wong nisor ngene langsung. No. Heeh. Enak. Ya menak bos, bae bos. Lho bos nek arep ngesak bos. Kene anu ki lho, Tudes e ngene iki. kene Kuat tauri. kudune. Ya bos secang. Ya, secang. Secang. Secang paling kuat bos. Ngono. Lagi mateng kan. Ya salah pira to nyuweng komen ki? Selawe. Selawe likur. Selawe likur. Bos masak bos. Wes to. Kok dipangan. Ngapangan nek. Aku imbu pisan bos. Ndi? Ora padha wae. Akar mek kono aku lek sing cilik-cilik. Anyar tandane. Sarapan mbok iki. Ngemek sing cilik ya golek sing didol sing cilik iki ya apa nek. Iki sing lor. Ya apa? Ya aku kadang mangkrong nek ora piye. Ku imbu aku. Ninggal apa metu dene sanem? Metu gunung watu. Apa yang metu kon? Tak kira metu lor. Ya lah nek minta ampun. Namanya metu lor ya? Dalane jangkal iki. Biyen ka metu lor. Klesetan tenan ka metu lor. Dalan kok ngono. Rengga montore ke anu, bare malah ban truk lho. Kowe gak sarapan ngono? Sarapan aku tak kon ngimbo ya. Sawange tek gundul direk lho. Cilek glep aku. Masak bos. Joket ya, Pak. Lombok, Rok. Wes to. Iwak ya aku. Wis aku sang ndi? Iwak sing anu sing garing ya. Nah, sarapan. Pengen gue sarapan jan. Dia Pak kematke. Sepupu oh. Nang padha pangan. Wewene kan di pasane. Wewene Masak bos. tak iso. Lah kan kita pangga. Nah, ke bos jadi kelandum bayaran kalau. Bos mengingi. Bayaran bos. Pulang. Bos muda golek jodoh. Jajane ndang. Bayaran berapa ya? 156. Satu saya mulai tahu Lumayan bayaran tuh buat jajan. 156. Ini tak bayaran berapa? Bayaran 200 swidak pira nih? Bayar 200. Tapi beras swidak pira? 200 pira lek tangkepe aku? 200 Swidak pira? sudah Ya tak akeh. ingepe buanter ngaloro. Wes ki bagian kakek Bagian. man bayaran. Bos gak bayaran ngomong bos. Leno. Kaki. Hukum. Urung bos. Urung. Arte urung bagian. Oke. Di ngono bos. Hingga nek wis ya niki totalan bayaran kabeh. Mbak Sita oleh pira? Wis. Mbak Sita. Mbak Sita aku oleh pira? Paling kecil. Ayo, lot. Lot bos. Kopi entek nggih? Nang kek kono bentit. Tapi sing kidul pingga wis anu wis butul loh. Wis bar. Wis bar. Sate. Karo sate bos. Amin berkah barokah.
Ngono, Bos. Halah, halah, halah. Oh, iso wis. Kowe kan duwe kempolan lho. Kok kayak kene piye? Ngerti kacan. Makane dia enggak? Lah kan nuwit, mereka gayas kok kene ya? Dulu kan boleh ngalar ini nah. Lah. Pakai teko omah kono? Numpak kono numpak diantar kok. Wah, lah kono kae wis omah lho. Barang cah enom lho. Lebaske wis. Laut. Apa sih enggak peluru? Aku kok burian. Ayo. Gak balik Bang sesuk. Ora. Dadi sesuk sebenarnya apa mau loro? Ya. Apa? Belum tanya kalau. Saya serah apa? Oh, nek mulai karek keselip, Bos. Ya pulang. Kesel apa wis bayaran kok. Itu nek gak kesel ya. Mangko bengi pijeti. Lah nek karet lho, Bos. Lah karet lumbruk ning jak kok, ora ning karet lho. Piye. Nah, malah telon ki lah. Oke. Cecean. Ini buatan ki lho apa ta berangkut kayak ngono iki. Nah, ngono lho, Bos. Maksudku ki ben gak kemah. Ature urip ki ben gak kemah. Ngono. Ceritane. Nah. Oke, baik. Wes gak di closing? Wis piro iki? 4. Wis. Pas itu ngono, engke wis bayaran. Dadi mulai wis enteng nganggo duit. Buka cek topine. Ya. Lah wong rambut lho, wis padha jagung lho. Ini juga panasan terus nih rambut apa? Nggak gilap. Ya. Jadi no. Oke, jadi ngono konten akhirnya begini. Oke, sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi tetap asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.